Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang lare-lare, pripun kabare? Muga-muga Gusti Allah tansah paring kasarasan kagem kita sedaya. Ing dinten menika kita badhe sinau basa Jawa piwulang setunggal babagan sesorah. Sesorah ing basa padinten ugi diarani pidato. Sesorah utawi pidato inggih menika micara utawi ngandharaken gagasan sarana lisan ing sangajenging tiyang kathah. Sesorah atau pidato yaitu berbicara atau mengungkapkan gagasan secara lisan di hadapan orang banyak. Supados kita saged mangertos isi wacan sesorah, kita kedah setunggal maos wacan sesorah kanthi titi. Nomor kalih, madosi tembung-tembung angel lajeng dipun artosaken. Salajengipun monggo para siswa buka LKS halaman gangsal dumugi 6. Tugasipun para siswa maos wacan sesorah ingkang wonten ing LKS. Menawi sampun diwaos, salajengipun kita badhe negesi tembung-tembung angel wonten ing wacan sesorah menika. Lare-lare saged nggatekake LKS halaman 6 kegiatan siswa poin A. Nomor setunggal tembung tresnani tegesipun disenengi. Nomor kalih tembung makempal tegesipun ngumpul. Nomor 3 tembung manunggal tegesipun membaur dados setunggal. Nomor sekawan tembung wilujeng tegesipun slamet. Nomor gangsal tembung wigatos tegesipun penting. Nomor 6 tembung rembag tegesipun membahas. Nomor 7 saeyek artinipun tegesipun sependapat. Nomor 8 tembung pelopor tegesipun tiyang ingkang miwiti utawa orang yang mengawali. Tugas salajengipun para siswa wangsulana pitakon ingkang wonten LKS halaman 6 poin B. Cekap semanten piwulang basa Jawa ing dinten menika, muga-muga saged paring manfaat kagem kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.